Wah, mobil biru terkutuk ini baru problem apanya ini, Mas? Baru problem apanya ini? Wah, ada sumbernya ini ya. Wedian, langsung munggah dhewe gua amput temenan. Wing cap kadal kok iso munggah dhewe ya, ancuk temenan. Asu. Cap singke. Tanpa digas ya. Iki umpama di wasah ping telu ngono wis langsung iso tanpa win iki. Ya, siap. Wes ajur lumpure. Lah iya wes ajur. Apa mau ngempel ra bakal iso. Ayo.